Nira wirang tumandang Setyaniku garwani roga warnira ing Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Sik sabar Om. Ora sampe nae dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, nah sampeyan iku juragan kula e. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Darawati, mongko Sinuwun Darawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampeyan iku Senopati Darawati, ning sampeyan kudune iso mentong, iso mikir. Sing mangbelani niku bener apa salah? Nek bener mangbelani, nek salah sampeyan padha karo ana bebasan ora mangan nangkane ning gabul pulute. Halo? Wes saniki sampeyan nek atur ngajar Bagong mengajar, terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak presa, bapak krungu. Saya nesu bapak. Sing manteni Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut tali wanda goleki teng Garba Rusi. Ketemu sampean, arep sampean digdaya. Wani para bapak? Hah? Piye iki kok orang dadi iki piye? Wis glelek kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Pripun? Monggo, ora masalah. Aku arep tak tonyo-tonyonan. Aku arep tak antem-antemen, ora masalah. Aku arep tak ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujuti. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek. Bagong mung belani karo Bapak Semar. Merga Sinuwun Darawati nyamah jenenge Bapak Semar luwe-luwe Sinuwun Darawati sudun. Karo Semar Badranaya dianggap Semar bakal ngembari panguasane para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning wasemono sampeyan lara ati merga Sinuwun Darawati tau nek-nekke terus sampeyan arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah. Nek ming tok poloke aku ora masalah. Wis lor cilik lara gedhe tekane pati tak wujudane ora masalah. Wah, wis Setyaki iki tenanan. Tak kira nek gojek terus maplek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semua. Wah, lah kok iki wahane iki aku jelas kalah. Kono Senopati Darawati gak aku mung wong cepete kaya ngene. Nek nganti kono gawa gada wesi kuning, aku ya ndek gada ning jelas kalah. Upama didu jelas kon aku ajur. Yakin sumpah. Wis, iki nek aku ora mulih ning Karang Kajompel iso dadi banteng tenan nek kaya isih ngoyak ya Setyaki ya. Wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah, wis mlayu, mbok mandeg lek ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathoke. Pupuku ki gathok dadi pupu. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Weh, Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan iki. Rana ketemu Setyaki. Bul Kresna wis netapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukane ngoyo ning dalan yem mok yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan mriki mesti kowe Bagong wani karo Siwa Darawati.
pecah sirahmu dies pure modar kula rasa nangis apa arep diajare kon ra nangis menengo sik kok kowe tak kandhani apa lho ora basa nganu pripun aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae terus Kakang Harwoto Kakang Turjo Mak Sik Setyaki kewangi Siwa Ndorowati heeh aku entuk dawuh saka bapak ya tenan ora Antasena Badi sik ana Bagong gawe nenal marhum ngoten ora tenane ora terus kon ngapae anu kenapa bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu bapak ki tau tok udang tau tok mong mula nek ana wong ndak sikara karo kowe bapak ora mentara terus bapak dawuh karo aku Antasena ayo mono Bagong aja nganti diajar karo kakang-kakangmu terus aku mangkat rene iki wah tenane engko wis sembrono ora aku tekan kene arep ngewangi karo kowe Esti napa estu napa tenan nek pancen tenan terus pripun maju meneh kan apa pedhoke Pak Sik Setyaki ngono kuwi ngewangi heeh ngono kuwi ora ngewangi no Sena ngono kuwi jlomprongke aku modar kowe kok bengok-bengok iki apa to aku omongane yo aneh kok nek ngene ngewangi kok kon maju meneh aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju anane kowe tak kon maju kowe tak nehi daya kekuatan kaserten yo apa pusaka ora daya kaserten apa tinatamen dajina menten ora ning aja kuwatir supaya kowe diantem ora ngrasake lara kowe dipateni ra iso mati kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara ana carane piye aku tak mancing ning awakmu mancing ning awakmu mancing ning mriki iya terus metu ngendi metu sarana sukma oh metu cangkem ora niki ora napa niki ciut ning ngombo kita ciut ning wis wah jembar banget ora aku njaluk karo kowe heeh iya heeh nggih pripun ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu ngampet ambegan iya engko kula lara-lara awak kula melar ora aku iso dadi cilik iso manjing ning awakmu nan iya tenan wis nek kowe tak jingi aku wis manjing ning awakmu kowe mungsuh Paman Setyaki kowe diantem ora ngrasake lara pateni ra iso mati amo Surakarta Jaya Mrana enteni kono Setyaki wis yo ngampet ambegan gua aku tak manjing ke awakmu nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa wis ngono ya kok tak mancing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena wis saiki wae ya wah selak modar omong wae ora wis kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni Maya Wisnu Pratenta Gong wis ngene wis sampe teng pundi aku ning awakmu lho edan iki kok ora mbrenjol ya ora elok tenan kok terus kekuatan kula kowe ngopo-ngopo iso masa iya mabur ya iso ambles bumi ya iso kowe piye-piye keturutan wah geleleng tenan iki ning ya perlu dijajal engko nek ngapusi ora nek mabur carane piye sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe oke coba ya ya weh nyata tenane waduh wah geleleng iki ya ming sementen iki arep dhuwur ya iso niat batinmu njaluk sing dhuwur waduh ora weruh apa-apa maneh ming mega tok medun mawon nek medun pripun
awake rada didoyongke mengarep. Wes mene wae. Wah gleleng iki waduh. Wah ya ora ketok tetepan ya. Wah ya Kyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah ngendi-endi ketok tenan. Wah. Wit sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, jual. Wah, ora umum nek kae. Kowe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ndak dosa. Ora apa ini kena medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Wah, gleleng tenan 16 bumi. Ngampet ambegan niat ingsun 16 bumi. Nggih. Mengarep memburi. Mengarep kono memburi kena. Wah, ya meng peteng kok. Ora ana apa-apa bumi iki mung lemah tok ning kok kaya le ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan tenan Darata Cina iki ampun tenan iki. Waduh. Wah, asem iki kuburan. Nyundul mayit aku Rono wis cilaka ya ora weruh aran nek ning bumi iki jan wah jan. Wah, aduh sapi keng. Tak srondol mongko jebol Wis kaya mapiur nang sirah semen tak apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambune. Jedul. Ya. Amo Suramarata, Jayamarata, ayo Wresniwira. Setyaki. Bima Kunting. Sini. Kowe mungsuh Bagong Kewirangan dina iki kowe. Sumbarmu manguwuh-uwuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe wis ngara menang karo aku. Ayo ngantemo Bagong. Ngantemo nek perlu gada wesi kuning, gada wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekanen pati aku meguru karo kowe tak andani. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Setyaki. Setyaki. Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangan Setyaki. Loh. Bukan sulap, bukan sihir. Pokoke ayo. Iki nek men nimblis sirahmu pecah dadi 8 Setyaki. Bejanani Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten napa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menawa Bagong saged ngambah Dirgantara, kula aturi maspaosaken menika wonten nginggil menika. Kula semangat nggih.
Ayo le mabur lagi entas. Dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua. Ayo, Sambato. Culke. Piye? Culke. Anak wani ora ngelimpis kok mburi culke. Dapure kaya ngene. Iso mabur. Ora mek mabur. Delok, ayo. Udus. Ketok kowe. Gatotkaca kok JT men. Muran. Gugu arepe dhewe ae. Ayo sambat kowe. Mabur iso, ambles bumi iso. Apa-apa aku trampil malah gak kesawangan. Lho iki, langsung ambles bumi. Cus. Edan Ora edan iki tenanan. Piye? Hah? Mendel meneh. Aku kulino kok tak ketoke ndase tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye ayo. Endruk. Ayo kowe. Ayo metu gani atiku. Metu ya metu. Candak dening aku. Sambato. Unter gulumu pedhot. Modan. Kowe lah mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab apa? Kowe wis ngece karo Gatotkaca, kowe ngias karo Gatotkaca. Pun mang tugel. Wis. Ora masalah. Wis mang puntir gulu kula, ilang ndase ra apa-apa engko tak gatine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedhot jangkamu. Mang pedhot. Iki mergane batimu. Wis rasa dadak ngeman karo Bagong. Mang pacare. Mutar. Batur kurang ajar. Mati dari tangane Gatotkaca. Kyai Semar. Aku dhewe kang bakal matur marang Kakang Semar, pidana apa sing bakal tak sandhang. Merga Bagong ngiwiwi karo Gatotkaca, Bagong ngina karo Gatotkaca. Tekaning pati merga saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem yo akeh semute to kene timbangan. Edan. Agene karo wong dirubung semute gila. Ala ndekno kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah merga dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo sapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk 3. Kene. Ayo sapa sing kira-kira muksa Bagong legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Wongsarja, Gus. Antarja kok Wongsarja. Iki kakange Gatotkaca iki anak werku Dara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Apa rumasamu to anggap aku wong loro saudon terus saurupan? Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku men kowe, Jo. Lus. Jajo Ya wis men apa? apa kowe ndek kekuatan? Sawangan, Kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delane ora percaya.
Endi mabur? Iki mau aku nek mabur ora tau suwe aja. Sedhela wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki delon. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki. Oh, bajigur metu ora omong-omong. Soale iki nek metu omong, aja mung meneng wae. Apa nyasmitani? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora mung tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi, aku wegah nek ngono iki, Gong. Ha iki piye iki ijak siji e. Ora mlebu meneh arek. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh kene yo. Cah sirahmu mutar kowe ora. Pansane maye jeneng ngomong. Apa itu? Dimas Antasena, oh Kang. Kok malah ngewangi Bagong. Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paring dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwa Ndarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sika karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Cengengesan tak keplak sirahmu. Piye ditantang adine ora wani. Iki luwih enom lho. Luwih enom yo men. Rasa cerewet. Mundur. Udah mlaku kok mundur ki ngopo? Engko senene. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong. Heeh. Ya nek panjenengan gendak sira Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena mergo aku entuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Engkari wani apa ora? Ha to. Hus. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Alah wedi wae. Pucet tak. Ketok ora ide pucet kok. Nek aku gelut karo wadiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Kowe ya ora ngono. Iki kan masalahmu masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mung arep nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa. Mergo penonton semene iki lho ono sing ngerti gelute Antasena karo Antarja. Nggih to sederek. Wah, edan malah diumumke iki piye to? Piye wani ora? Ora. Ah ngono malah jelas. Wis ngono nggih minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwae. Nesu wae, nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak riyo. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena ya. Malah Kakang Garukaca kandhanono. Mengko aku kowe karo aku karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngopo ya, Don? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Wis. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih, nggih pun ning ngomongke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis Bagong ngono wae. Nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blas ra nyuwara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Kowe tak tothok lambemu lho. Wis kowe bali yo. Weh, atra ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Seneni bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika.
Bagong, tak kira bapakmu ki pancen niate apik. Buktine Noleo pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe. Serius? Iya. Ngono aku noleh ra ana apa-apa. Noleo sik to, tak culuk matamu lho. Iya iki kasar ya suwe-suwe. Omong dipaido ngono kok mripat arep diculek ora. Udus. Weh, lah kok nyoto lho iki. Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki Tumbak Kurwelang. sing mingkup niku Payung Tunggul Naga. sing kaya layang. Layangmu. Wah, iso nyanyi barang kowe. Iso wae. Wis iki wong edan. Non ngapunten aku lho niku iso bales ya biasane refill. Reflek nek ro gareng niku iso balas-balasan ngonten niku soalé lah. Lah terus sing kaya gir becak niku Wis. Kuwi Senjata Cakra. senjata cakra. Iya. Wah, jan kok malah papat. Kuwi katondo nek kelakuaning utawa tumindahing Siwa Ndrawati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kanjeng Gelunge. Terus Gawanen. oke. Kula gawa nggih. Ya, Mungkin aku alat waton kowe nyembah ping 3 ora kualat. Le nyekel nganggo tangan tengen, ora tangan kiwa. Tangan kiwa kuwi kotor. Sampeyan kok iso basa Indonesia? Reget. Ora ngoten. Wis, kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. 1, 2, 3 wis. Ngono. Tengen. Tengen. Ngegedete. Aku somong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen. Iki sing biasane ciduk. Iki. Piuk ngono. Wes. Gawane ngono nggih. Nyon pamen nggih, Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono Gong. Pasrahke bapakmu nggih. Nggo aku nyusul kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ngamen nggih. Yo. Sinayeng manglum mintonaken dewi kramanira kanggo mitir kang mitiraning astaning asta Arjuna lunten maring adhawuh bareng tak sawangsa kadohan lah kok Bagong malah ndothong-ndothong pusaka. Nyatanipun sanes niyatipun Bagong namung pusaka ingkang bidal piyambak saking pagedhongan pusaka Koko Prabu. Lah dalah. Ora pati ndugamana mbok menawa Kyai Semar nggunakake kekuatane supaya iso ambedhol pusaka Ngamarta katelune. Lajeng kepareng paduka Arjuna kula wonten maring adhawuh. Ora jeneng pun Kakang aja iki lan Siadi. Nanging saka penemuku apa ora luwih becik namun dicoba ditodhi lahir batine Kyai Semar. Parempat duka kados pundi? Aku tak nanjihke marang Kayiwangan. Marang Suraya suwani wang pukulan Bathara Guru. Babakan perkara iki ora tak anggap enteng nanging tak anggap abot. Sabab yen to anti kasembadan gegayaning Kyai Semar tan wurunga mengko bakal ngembari marang kadewatan. Menawi deleng katon ajeng menapa tindak paduka kula nderekaken tunggunen sawetara ning kene wae Janaka. Mengko aku ora suwe bakal bali meneh nang papan kene. Sendika ngestaken dawuh Koko Prabu Sembagura ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Iya, Kyai.